Enggak, Mbak Jayanti. Singom Kalijoto. Sing gender ya Cakra. Gender kok leh ketok kenes ngono. Dadi upama wong wedok ngono wayangane iki Sri Kandi. Genderane. Saiki ya kakangku wis menep. Menepi. Nah, Sinom Kalijoto Mbak Wijayanti. Kala tida. Padha sing kaping 7. Terus. Asline Gadung Melati iki nek kon klenengan ngono iki ya cekli. Dadi wis wayahe iki mengembang. Wayahe menyala ngono tembunge saiki. Sing ngrebab nggih niku, sing nyiter ya wis kuwi. Terusan sing ngendang nggih niku. Sing bedhug sing ora masuk. Nah. Terus orang-orang pembonange tambah umur ya tambah berak. Ngangger mbonang kuwi karawitane muda laras. Ngarepe pembonang ning ajeng. Walah. Polahe ketiplakan kae. Dek ajeng. Kata-kata hari ini. Iya. Ubur-ubur ikan lele mesti. Lah nggih. Bonangan kok ngantek sak bonang wis ora ning selane. Lah iya. Terus Yo Ash Loh Mampir mas Mumpar mampir Lenengan sore mau wis majemuk. Terus ciblane kijing miring. Digobyoke. Terus kates tela gantung. Kuwe tok yoga ki wis nyeni kae ngono. Dadi wis adem panas. Nggih. Kuwi nek sindene ora iki ngono wis
Wis ora masuk. Ora masuk. Ibune sindene iki ngono. Aku cara sindene siji sing melu ning Wonogiri kae. Ya iki nah. Cekli. Cekli mung sayange ora bareng sak montor. Ha iya aduh urung teko nggone kok bakso sik. Opo. Lanjut. Ayeme kuning kuning a Ah, ngene iki taun ngarep kudu wis mundhak regane. Heeh kok. Wong yoga kancane wong 10, wong 11 gadung mlathi iki ya wong 21, wong 22 mangkat kabeh. Bar iki terus dolan ning Kenjeran Surabaya. Ya, lanjut. Ya, ya.